Bagong dalam Kang Gareng lha iki piye to Bagong pripun Kang Gareng lha iki ngene lho Gong iki mau Kang Gareng ora sengaja lho Gong Kang Gareng ki mau tile-tile ana ing perkebunan kok tapi ndelalah ngene lah kok gaweane kawit winginane tak pasrahno marang awakmu tapi kok ora rampung-rampung iki janjane kepiye to Bagong ngene lho Kang Gareng pas iki aku mau yo satemene apik tenanan Kang Gareng tapi nang ngene aku kan yo ngene lho Kang Gareng nalikane aku diutus Kanjeng Rama supayane aku netepi tugasé Kanjeng Rama ya aku yo piye lawang aku pas iku yo lesu Kang Gareng aku yo istirahat barang tapi nan ngene Kang Gareng waktu pas aku istirahat delalah Kang Gareng aku keblebasen piye ta Bagong ngene Kang Gareng aku pas istirahat layan-layanan jero gubuk aku ketiduran Kang Gareng oh alah Gong Bagong lah pantesan temen to Bagong kabeh gawean sing tak aturke marang awakmu ya perintah Kanjeng Rama Semar kok ora rampung-rampung kepiye to Bagong yo ngene Kang Gareng panjenengan yo ngene kok untung Kang Gareng pas iku aku terlelap tidur aku dibangunke Pak Gundul Kang Gareng lah iku nang apa to Bagong yen pancen awakmu nganti ora dibangunke Pak Gundul tentune awakmu yo nganti ketrangsul Gong gaweanmu yo ora rampung diperintahi Kanjeng Rama yo ora rampung kabeh iki ngono yo tentune ora memenuhi target lho Gong kaya apa wae to Kang Gareng mosok ono memenuhi target barang lah piye iki ngono ya Bagong tanaman iki wayahe wayahe iki dina iki hari-hari iki lho Gong kudune pestine wis padha rampung di nganu Gong dirawat supayane pertumbuhane ben cepet gede ngono lho Gong ya maklum Kang Gareng aku kan lagi kenaon aku kan lagi belajar ya wis maklum bae Kang Gareng ya piye meneh pancen ya iki aku Bagong kok ya piye aku lho Kang Gareng panen sawah aku gak kuat lesu Kang Gareng ya piye meneh nang perkebunan ya padha wae aku kudune gak boleh jauh Kang Gareng gak boleh jauh apa ta Bagong ya tentunya dari makanan to Kang Gareng oh alah Bagong Pak Gundul Gong Pak Gundul mau apa Kang Gareng wis engko ditakoni Ki Gareng my best friend Bagong piye Gong apane sing piye to Ndul piye winginane tugasé sing diperintahno Kang Ki Gareng iki kok ora rampung-rampung jebule Bagong bermain-main kok Ki Gareng Pak Gundul siap Ki Gareng aku selalu siap siaga ngono ta Pak Gundul iya senajan kaya kepiye-kepiye wae tentune Bagong iki kudu diarahke yen salah senajan Bagong iki ya putrane Kanjeng Rama Semar senajan kaya ngono tentune yen Bagong iki luput ya tentune dinengke ta Pak Gundul aku ya piye aku ya ewa ngono lho Ki Gareng piye maneh aku kan mau ngrewangi iki kan ya piye aku ewa Ki Gareng lah ceritane piye kok kanthi gaweane padha keteteran rampung-rampung lho Pak Gundul kabeh iku ngono ya mengko yen Kanjeng Rama nuntut tanggung jawab awake dhewe wis diwenehi tugas dhewe-dhewe lah kok nek kudune mature kaya kepiye ta Pak Gundul ya matur beres wae panjenengan iki ana problem masalah ya iki masalahe ngene Ki Gareng masalahe Bagong iku laparan ya tentunya kudune siap makan ya tentunya ngono tapi aku ya tentunya ya aku siap-siap Ki Gareng maksudnya kepiye ta Bagong Pak Gundul ini lho Ndul iku aja angger-angger omong iki ngono Kang Gareng iki sing ngakoni lho Ndul lha kok nek diaturke Kanjeng Rama engko aku nek didukani piye ya ngene to Gong pancen yo iki salahmu kok Gong pas iku aku
membangunkan dirimu waktu itu ketiduran. Ya ngene Pak Gundul lan Bagong. Siap Gareng. Senajan kaya apa wae sing pentune awakmu diperintahi Kanjeng Rama lewat Kang Gareng iki kabeh iku kudune duwe rasa tanggung jawab. Tegese ngene Bagongan Gareng. Bagongan Pak Gundul. Besok-besok yen ana apa-apa awakmu untuk mandat, awakmu untuk perintah saka Kanjeng Rama kudune ditindakno sing kanthi sing sak mestine. Aja nganti gawe kurang kepenake prayogane, rasa penggali Kanjeng Rama aja nganti kurang kepenak. Mengko yang kanthi kurang kepenak tentune awake dhewe sing kon rumangsa kewirangan Bagongan Pak Gundul. Ya sepurane wae iki Gareng, pancen niku ya aku luput barang. Aku ya ya iku ngono ya Bagong barang. Dul. Yang ini Kang Gareng lho, aku sepurane, aku gak iki mau aku teledo Kang Gareng. Rasa tanggung jawab kurang peka. Dadi ne aku menyepelekan Kang Gareng. Ya wis, saiki ngene Kang Gareng, mulai detik iki saat iki dan saat ini aku akan berusaha bertanggung jawab. Ngono ya Dul? Siap Kong. Ya wis ngene lan Bagong Gundul. Kepiye ki Gareng? Ya wis, kene aku arep nutuk lakuku ya kana padha. Anu Bagongan Pak Gundul tutup gaweane dhewe. Siap. Ayo Kang.